ngaturaken sesarengan kalian mahkota Jaya Entertainment awit sampun wonten temara cekra sasmita saking keluarga saking Ibu Jumsumbogo bilih putra temanten sainggit anggenipun luas wadon ngadi salira sampun paripurna keparinging sedya badhe marak sowan wonten ngarsanipun Sagung Prayagung manjing wonten damparing rinengga wondene jengkaring Sri Pinanganten Saringgit kairing ungling ketawang puspa warna sesarengan kalian pita swara semoga saranane wong aluhur betah topo saranane wong aluhur betah topo kulawan guling amrawani katining sedya ing aripun iki mangrengga dening aromen budaya sumadya hametek palupi Anggih punika warnane Rawesma Wiwaha ingkang rinengga dening Bapak Suyata milah Ibu Nasilah ingkang kinarya purwakaning kandha pambukaning carita Rep sirep idem permanentan ana sabene ing walang alisik ronan datan ana basane ana datan ana kang lumampah ingkang kapiarsa hamung swaraning gongsen kang wis kepareng hamba bareng ketawang puspa warna kawis tinggal ing brang wetan katon ana tejo mantur sasodalanang ilang serna sipating ponang tejo badan sejatining wujud lah punika tawananira putra temanten Saringgit ingkang wis kepareng injil saking Tepas Wangi Tepas manggur di papan wangi wis ngaran ingkang ateges injil saking Panti Bisana keparinging sedya badhe marak sowan wonten ngarsanipun Sagung Prayagung manjing wonten damparing rinengga kinantenan dening Ki Suba Manggala sinten ingkang piniji pinangka pangarsaning lampah nenggih sirbat Ki Suba Manggala lah punika tawananira Kang Mas Ampok ingkang wis piniji pinangka pangarsaning lampah nenggih sirbat Ki Suba Manggala lamun cinandra general lumaksana hamung tansah ulun-ulunan awit ing mriku hamung tansah anut marang wiramaning bangsa wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kudrat Sri Atmaja temanten Sindra hanetepi tata upatra Adam Widi Widana ingkang sinengker wonten ing padukuhan loro nenggih sebat upacara panggih Adat mengkono ditata cara wiji-wijinipun Gusti dados adat wiji-widana tata cara paringipun Gusti kang linangkung ingkang mastuti royo jaring para pinangkang cinandi ing akasa jinempana ing
maruta sarta nulat marang endahing budaya tulus. Kaget kadoro kawekasan putra temanten Sarimbit duminulat marang sangyaning para rawuh ingkang wis baber hamebaki wonten ing wisma pawiwahan. Sigra kandhet tindakira putra temanten Sarimbit wonten madyaning lumaksana. Mian langen kalangyan gelar pandang moncar Pinon katon lir kekunang surung sorot wetang padang kasur lan pajaring purnama ing dono dasaring mangsa katiga Bima anawen ujungan kekarone samya apaga tinggal tempuh ing catur netraning pandulung ing handayane pangariba ingkang wis hambabar manunggaling rasa ginake. Sakala kumawe astanira putra temanten kakung sarwi hambalangaken gondang utuh. Gumanti hambalangaken gondang kasih tansah marang suksma sinuhung maya sinung maya lahirannya sepi satenan gumanti hambalangaken gondang kasih tumuli jumantan putra temanten kakung pindah wonten sanggar pasangan jeneng karsa hanya meti botol kencana kamus isi sekar triwarna mewah antiga sigra tinapaking padha pecah sakalika antiga datang maujud malih pecahing antiga daya-daya laju ajengku putra temanten putri sigra lamanjing hamicing marang samparan ingkang raka pralampita hangger sing marang syukur paning gesang eling-eling mobile putra temanten Sarimbit dereng dumugi jatuh kramanipun wus rumaos landang kadosan kanthi lamanjing hamicing marang samparan ingkang raka bisa dadi asrana hanjing kiraken lir bebaya lir sukerta lir memalaning bumi pangsamar pamaring suksma sinuhung maya sinung maya wahyuning sepi sinim pentol ing kalbu saking pambukaning warana karlen saking liat layating ngaluyut pindho pesating sumpena sumur
rasa jati apa to wujud iwah wardinipun gantal ingkang kinarya bebalanganing putra kemanten Sarimbit gantal dumadi saking suruh ingkang rikinting tinamurase ingkang mengko werdi sinandi suruh lamun dinulubit lumah lawan kulpenanging lamun tok ginikin padha rasane apa kawar dinipun gantal ing kinarya bebalangan ing putra kemanten Sarimbit gantal dumadi saking suruh ingkang lingintik tinumurase ingkang mengko werdi sinandi suruh lamun dinulur beda lumah lawan kurpenanging lamun to ginigit padha rasane mangko pralampita dhateng putra kemanten Sarimbit mugi tansah saged manunggalaken cipta rasa miwah karsa awet suruh asal pindah sumurupa nganti weruh bisa nganti tekan raos sing rasa inggih rasa sejati mila sanadyan kang sajuga jejer priya kang sawiji putri nanging lamun to bisa manunggalake tekad lan rasane bisa pinesti dadi jatuh kramane dan tanpa jo mirip kalian putra kemanten Sarimbit nggih Nimas Ayu Nur Kasanah kalian Mas Bagus juga Pratama mandhap saking sanggar pasangan Genero Sarimbit putra temanten sekalian Sigro Sinio dan Sindur dening ingkang rama miwah ibu tumuli kakang timanjing wonten dampar nyerinengga kawis tinggal dampyak prawadang Wandawa ingkang samya hangayam tindaknya putra temanten Sarimbit apa to candraning putra temanten Sarimbit nalika semanten candraning putra temanten putri nalika semanten ingkang wis kepareng hangagem busana kaendahaning busana angenda busananing garwanata katon pating galebyan pating pancuran lamun kasaru sumaring pandham kurung ingkang hangebaki sasana dipat Yayah Kartika hasilé pernah gempus pitarinipun ing kelira yen sampiraken wonten ing papidangan kanan marma lamun Cinandra tindakira putra temanten putri ical sipaten jalma sarwanta panjayah berlari swarga loka tumurun candraning putra temanten kakung ingkang wis kepareng hangagem kulungan Indara hangemba marang busananing Narpati lamun Cinandra kawis tinggal gagah yang Sudibya prawiran yudha menawi wonten ing jagat pewayangan pindhanipun tindakira satya Jadipati Raden Haryo Bratasena satya gagah pindheksa Sudibya prawiran yudha aja meneng lama ing jalma ditya sanadyan to jawata samitri kekes wis jematen kawibawaning putra temanten kakung ingkang lumaksana wonten saknajengipun putra temanten Sarimbit lah punika petanipun patah cakembaran ingkang mengko werdi sinambi patah minangka panuntun amrih temanten sekalian tansah asih asuh ingkang sarta hayung hanayemi
dening Bapak Suyoto Mewah Ibu Nasyah mengkeraken barisaning Pro Putri Dimas Iwah Satrio Pranawapika. Kodene timpun menawi wonten ing Ngayogyakarta wilasan Pagrayu menawi wonten ing Surakarta sinebat Dimas Bul menika kalih Mas menika kawan atus menawi kaping kalih jangkep 800 nuwun sewu Putri Dimas ingkang derek marak sowan hangaya pindhaknya putra temanten saringgit wekdal kalanggan menika namung cacah 6 ingkang ateges nempokaken jubuhing rasa inggih rasa sejati ingkang lumaksana salajur jajar sicih lha pecah ten niku wau nggih Pak De sakniku wong wangun bengkel pecah ten niku wau nggih nggih ingkang lumaksana salajur jajar sisih lah punika to pethanipun Pratiwa Manggala ingkang dumadi saking satriya kembar nenggih kembar dendem piadike kembar pasuryane kembar busanane lamun Cinandra pindhane Jambe Sinigar ingkang asta kembar wayang menika pundi calon putra temanten kakung Dimas Prabu Padriyanto kalian Dimas Bagus Uda Ariyanto ingkang laksana wonten sawingkingipun Pratiwa Manggala nggih ginarudin sangjaning para pangayaping lumaksana para pepundhen sepuh ingkang samya hamengku gegebengan tri prakawis ingkang sinebat ing ngarsa Sungtuladha ing madya mangun karsa kedhuri handayani tansah nderek mlayu hayuning bawana mugi lumadhening suwanipun putra temanten saringgih tansah winantung suka basuti kalih saking sawiring rubika laju gedhe lumaksana sungkul dening calon-calon bebasanira datan angin pamarang prenggo bayane lumaksana ingkang kaiki hamung daya-daya tumuli inggal praptena wonten gamparing rinengga Ditiwas tinata tataning gatiwas kepareng unjaning kanthi nuju putra temanten sarimbing mulya kalenggahaken wonten gamparing rinengga keparingipun jujur sumbaga keparing lajengaken laksita adicara kacar kucur wonten ing adicara kacar kucur kapérang dados 3 perangan nenggih senibat asok guna kaya dahar kembel utawi kembel bujana utawi senibat dahar walimah turutun kalajengaken pedak citra utawi sungkeman kawis tinggal putra temanten ingkang kakung ingkang sampun kepareng jumenen angasta tilam lampus ingkang isi guna kaya ingkang sinebat kacang kawak, deli kawak, jagung kawak, jali kawak, gabah kawak, bengok kawak, barang-barang kawak ing sedya widyasana dranto wong liya bisa dadya sana kapasrahaken dumateng putra temanten putri kawis tinggal saha glogok belu pepupuk pasrahke sak barang-barange kawis tinggal putra temanten putri nggih nampi guna kayanipun ingkang kakung boten wonten ing kemaredel kinarya pertanda
badhe ngancik gesang wonten madyaning alam bebrayan badhe gesang kanthi gemi setiti nastiti surti ngati-ati tumuli katithipaken dumateng ingkang ibu boten vokal mapan ingkang ibu ingkang kinarya sekarang keluarga ingkang satemah bisa hajirat marang lir salwiring reh pangunandikanira lamun kacandra Bu menika guna kayanipun Kangmas Yoga Pratama sawetawis tithipaken wonten ngarsa paduka Ibu benjing dumugi tingkatipun ingkang putra badhe kula suwun malih alah ya nggih Nur Kasana sesuk tekan tingkatmu tak balekke ya Nduk sesuk tak undangke Mahkota Jaya ana Didi ana Jamila iben sowan meneh anggarane ya ning kurang sangu wis tekan omah dhewe-dhewe Dupe wis kepareng cekap anggenipun masrahaken dumateng Gunakaya dhateng Ibu Nasiah dawanipun putra temanten kakung anggenipun ngupados Gunakaya sampun rumaos luwih padharanira keparengipun Ibu Juru Sumbaga tumuli lajengaken lajeng adicara Kembul Bujono utawi Dahar Walimah utawi Kembul Bujono dari keparengipun Ibu Goma make up salon meratitesaken lajeng adicara Kembul Bujono estining sedya putra temanten kakung samangke kepareng badhe paring puluhan dhateng putra temanten putri dene putra temanten putri samangke keparengipun badhe kaos puluhan dhateng putra temanten kakung dari putra temanten samangke sumangka-mangka badhe asung puluhan wonten sak lebeting asung puluhan putra temanten saringgit sami diraos Gondorasa gegambaranipun gesang ngancik wonten madyaning alam bebrayan menawi wonten sekecanipun badhe dipun raosaken sareng-sareng kala wancinipun wonten rekaosipun ugi badhe dipun lampahi sareng-sareng awit sedaya wau sampun sami ndhawahaken prasetya sejati sinebat sedaya mukti sedaya mati tumuli unjuk toya wening Dupe wis kepareng ngraosaken unjukan toya wening satemah biar padang panenalira putra temanten sarimbit satemah emut dhateng purwaning dumadi sing biyen ora ana saiki dadi ana sedaya dados panguwaosipun Gusti dene Rama miwah Ibu ingkang kinarya sarana biru sik Mas rasa kesusu Mas mila boten mung kalamun to putra temanten sarimbit samangke kemungkin badhe ngaras padanipun Rama miwah Ibu paripurna dipun asung unjukan satemah keparengipun emot dhateng Purwaning Dumadi mungkin keparengipun Ibu Juru Sumbaga samangke keparengipun badhe anglolos dulur awit putra temanten kakung samangke keparengipun badhe ngaras padanipun Rama miwah Ibu boten dipun keparengaken ngasta curiga erang-erang utawi walairipun para pinisepuh menawi ngasta curiga menika ndak nututi pemelek tindaknya putra temanten sarimbit lamun to Cinandra dumpi wis kepareng cinaket mrih Rama miwah Ibu satemah kawis tinggal mabukuh muka lenton jem ing pratala kinarya pertanda ngaturaken sungkem bekti dhumateng Rama miwah Ibu lamun Cinandra pangunandikanira Rama Ibu kang luhuring putih
maharagya marang putra Rama ibu keparengan ingkang putra ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka bawanipun ibu ingkang sampun keparengan jiwa raganipun ingkang putra wiwit wonten salebeting guwa Garbawa Candra Dasari lawasipun ngantos dumugi akhir diwasa punika keparenga ingkang putra badhe ngancik wonten madyan ing alam bebrayan nyuwun tambahing pangestu Rama ibu waspa kawis tinggal tumetes amarawayang Rama mewah ibu dupi nampi sungkemipun putra saduga satemah Asasmita lamun to Cinandra pangunandika nira dup angger putraku Sotapa pasungkemira muga-muga antuk berkahing iwang wiji gahira anakku Yoga Pratama lan Tur Kasana padha ngaturke pangabekti marang wong atuwa banget pangarimane wong atuwa yo nggih ora luwih wong atuwa mung sakarane tansah nderek maneka marang panguwasaning Bathara muga-muga ngancik ana madyaning alam bebrayan bisa tansah kaket-kaket ninen-ninen tansah rantang-rantang runtung-runtung pindane mimilan mintuna satemah bisa hanjajeng bawana sak lami-laminya yo nggih kula nuwun injih kacanti pangandikanipun Rama mewah ibu kacancan pucahing lan mugi dados tambahin kegiatanipun ingkang putra ngajak wonten madyaning alam bebrayan Rama ibu iya mangkono yo nggih palugon lagune nglekas Puspita linuteng kidung kadung kadang among memangot manarah ayu ayu ana kang mulung manat dukara karena Rama ngapus Puspita linuteng lekas para saudara
kawis tinggal lulus raharjo kali saking saling rubido panggihipun putra temanten Sarimbit ingkang wis kapratitesaken sesarengan kalian Guna Absalon ingkang mincil saking Gading Purwosari Gunung Kidul wonten ing keparengipun Ibu Juru Sumbaga keparengipun Ibu Juru Sumbaga putra temanten Sarimbit wis kepareng lenggah jajar wonten dampar ing rinengga keparengipun samangke tumunten Ki Subromanggala sampun kepareng miyah dhateng barisaning para putri Dimas ingkang samangke badhe kakanthi wangsul wonten papanipun sowan-sowan setunggal kalih 3 jepretan kagem kadang-kadang kameramen video syuting dan video foto ugi awet keparenging sedya Ki Subromanggala saged rancak anggenipun jengkaraken dhateng barisaning para putri Dimas wondene jengkaring Ki Subromanggala anggenipun badhe angiring wangsulipun para putri Dimas badhe kairing dening ungring gongso kanthi gecul mobile sampun wonten pengoro cetha saking kadang-kadang kerabat kerja sound system utawi Istiqomah sound system